Gemes aku. Moga Gemes aku. Nggih. Kamu itu mesti lupa lho. Ayo lho, ning ngembul kae. Pas ringkitan nggih. Mbah Gimin. Mbah Gimin. Nggih. Sampun, mboten kesupen. Tasik nganu. Oh, fotonya mboten gini. Dokumennya masih ada loh, Sil. Ya Allah, bayi imut sekali. Modelnya. Gemes aku. Mbah, ngriki Mbah. Ya Allah, macurian. Ya Allah, Mbah Gimin toh? Nggih, ya Allah. Kok jan tasik kiat niki nyanyi kali kula. Tasik sanggup niki nyanyi kali kula. Sanggup. Oh, sehat piantun ya? ngadri iki sehat kabeh lho, piantune rusa-rusa lho. Beksa kula tasik sanggup. Tenan? Ngene? Tanjak tasik sanggup. Oh, Allah. Tak kintung. Gemes aku. Ih, imut sekali loh Mbah Gimin. Mbah, nyuwun lagu napa? Napa? Gondal gandul. Gondal gandul. Kok gondal gandul toh? Apa iki? Oh, kembang kopi nggih. lho, Sil. Oke. Ditunipun Mbah Gimin. Oh nggih. Oke. Menawi dipun gantos lintunipun. Oh gerajakan mawon nggih. Gelang alit nggih. Nggih, gelang pun. alit. Gelang alit mawon. Tapi janji beksa nggih. Iya no. Ngene tok ae lho. Nangin. Percaya iki. Pinter kaya Mbah Gimin ngadepe ngrika disapa riyen kagem masarakatin jenengan iki. Allah. Yo. Mbah Gimin niki sinten niki? Buyut Putra Wayah. Mbah Gimin, lek jenengan lek demak. Betul, nggih. Jenengan lek demak kula demak mawon mboten usah dintul-tul ning. Kaya ngene iki. Keri aku. Lan tak ngene-ngene. Mboten usah dianggang-anggang, Mbah. Langsung cemek ngoten lho. Silvino senengane cemek. Lah, cemek ngono ya lek meneng ngene lho, ngene-ngene. Aku malah melok keri tas Sil. Gelang alit nggih Mbah Kong. Oke, siap. Alhamdulillah. Menika putra wayah buyut saking Mbah Gimin sami makempal nggih. Nggih, ya kudu foto no mumpung. Joget dulu no. Lah kok iso foto sik berno turun. Fotonya nanti Bu, terakhir tenang mawon. Mbak Silvi mboten bakal gondor lek dereng foto Ayo. keluarga pesan saking Mas Jainal. Ya wes, foto dulu. Sini, adik Nicam nanti minta lagu apa? Iki sing ditanggap nih sampean lho, Le. Nah, Bu, ya apa lo kok repot-repot terus sungkan lo pulang ngeten iki. MC ini ya disalam tempel, nek dijemit tapi nggih. Matur suwun nggih, Bu nggih. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo foto dulu apa nyanyi dulu ini? Mbak, enten apa lo kok rogo-rogo anak isin aku ngene iki. Kayak ngene iki lho. Wih, bayu. Nggih matur bandun kula matur sedaya. Nah, nganu lek tak ndredeg kula cekelne mawon apa pripun? Kula cekelne lek ndredeg. Kedik mawon mboten usah kata-kata. Tunggal bongko setunggal, Nggih. Mbah. Sidik-sidik mawon watone jangkep. Nggih. Mbak Matur Gimin. suwun nggih, Mbah. Kula adike Mbak Silvi lho, pun seminggu mboten mam lho Mbak Gimin. Kula gua ancene Mbah, mboten sampun kula gua niki. Mboten usah. Jawabane Mbak Gimin mangan ya wis ya esuk ya karepmu koyo ngono. Mangan ya wis mau. Nggih. Gelang alit sakniki. Lagune monggo. Nggih, Pong. Nggih, alhamdulillah. Serangan siap budaya. Mas Bagong.
Jainal Arifin. Balasan ibu sehat selalu. Monggo Mbak Kimin. Sawer, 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 sawer. Cino budaya. Wedang kopi aran ona be. Raino bengi be. Ketik mawon, Mbak. Adri, salam sehat selalu. Matur nuwun buat semuanya. Ayo Mbak Kimin. Asal. Ya wis ganti. Ayo Em.
Boleh minta tepuk tangannya buat Mbah Gimin. Mbah matur sembah nuwun. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umure. Sedaya ingkang dados gagayunipun panjenengan saged kesambetan nggih, Mbah. Amin ya Allah, amin. Niki nyuwun napa malih Mbah tembange? Mengke mawon saestu matur sembah nuwun lho nggih niki kuatah sanget lho lek nyawer ya ampun ya ampun. Alhamdulillah. Tas dulu. Oke. Lah kok ndak jogetnya apa? Kok ndak mau jogetnya apa? Isin tuwek. Urung tuwek. Sampeyan ki sik ketok kaya umur 19 tahun ya. Hah? 12 tahun? Yo, ndak sik bayi to paling 12 tahun. Yo, sik Glowong malah ketara tuwek glowong ya. Iya. Aku nyekel nikah yo. Lah, sakmene iki malah nganu Mas. Iya. Mateng-matenge ya to. Iya, betul. Ya niki gagah-gagah. Wong tuwek joget. Diseneni sing nom-nom. Sing nyeneni sapa jenengan sing nanggap pokoke sing kok iso diseneni. Jenengan teng mriki iki sing nanggap, mbok jenengan arepe joget, arepe ndelosor, apa arepe nyapo, sembarang ndak apa-apa. Pokok ndak ngambung aku. Model iki lho. Pokok ndak ngambung aku. Jenengan apa ya sir ngambung aku ngono. Sir ngambung aku. Lah aku ki takon lho, Mbak. Aku kan wis jenengan anggap putune jenengan to? Ya. Lah wis jenengan sangoni berarti aku kan putune jenengan to? Nggih. Pengen ngambung nggih ya? Tasik pengen mboten. Nggih. Glowong iki wis glowong iki 3 wulan disemoyan-semayani ngambung apa iso aku ya. Ya lek sir ngambung. Pengen foto mawon. Foto mawon. Oh nggih, pon. Foto mawon, monggo Mbak. Ya ngono ki lho. Ya to. Ya to dinuk-nukne to. Ki lho. Ayo ngono ki lho. Nyapa lho Mbak sampe delep kok iso nganu. Didulek iki nyapa lho tutuk. Piye? Rasane piye keri apa ora? Nggih. Wah, jan. Janis. Tas, wah jen ketok Sama wae ya, gagah Sil. jenenge. Kok sama wae piye to? Pengen pripun wau jenengan? Ping njaluk ambung. Buatan purun. Lah biasanya wong-wong ki malah njaluk ambung lho. Iki aku sing njaluk ambung lho malahan. Nah, kaya ngono ki lho. Isin karo cah nom-nom. Isin ini buri apa piye yo? Kaya ngene iki lho, Silvi iki luar biasa lho. Ya orang ngene iki saking tresnaku karo Mbah Gimin lho, Iki Mas. berarti karo Tenanan kakungnya. nggih. Kakungku tenanan lho. Mengke kula tak sewanten jenengan nggih. Nggih. Terus jenengan ganti ning omahku nggih. Sing napa? Ditake tenan. Lho yo ditenani iki kok. Loh, Pak Kimin iso numpak mobil dhewe lho ning main dalan sampean. Saged nyetir piyambak to? Elek wasul kula terne. Wah, kaya ngono lho. Kula jenengan terni masol. Kula jenengan terni masol. Nggih. Dhewean Nggih. wedi aku. Loh, masa to, Mbah? Mboten ngertos kula. Mengke kula terni nggih. Kula terterne mengke. Nyuwun lagu napa malih niki? Mengke mawon, nggih, siap. Nggih, Pak Kimin. Nggih, leren riyen nggih. Makasih. Jenengan cepakne riyen. Nggih, panggah kula. Yo. Aja dipapak-papak ini tapi kong. Mbak Kimin ini kadang kalau taruh dirimu ora iso anu lho, wal lho. Ora uwal ya kula ter niki rika. Kula ter ning rika. Nggih. Anu duduk riyen. Mangga dipun aturi pinarak rumiyin Mbak Kimin. Menika Mas Janal Arifin kalian Ibu request ke gentos napa? Gentos. Nggih, sembah nuwun nggih Gong nggih. Mengke malih nggih. Nggih, sehat-sehat nggih. Nggih. Duduk riyen nggih. Mik riyen. Teng mriki malih jenengan sing nyanyi. Nggih. Wis, kula teng riki sampe benjing kok ini iki. Jaga panggung. Jan gayeng. Alhamdulillah matur nuwun Mbak Kimin, mugi-mugi sehat, bakas waras. Nggih, awas lho Mbak nggih, kakinya dulu lho nggih. Mangga. Mas Janal Arifin, nah, kalian Ibu, kalian menika
keponakan saking Ayo. Mas Janal Arifin, Iya. kersane tembang nopo kalian adik yang dikitan. Nggih. Adik Nizam minta lagu apa? Ibu minta lagu apa? Bapak minta lagu apa? Apa? Mumpung Ayo. ketemu kalian sing diangen-angen. Negara angin, nggih. Napa malih? Monggo. Yang penting gayeng nggih, Pak. Nyuwun tolong jenengan foto nih, Mas. Itu yang di sana, Masnya di sana aja. Ini. Biar di fotonya. Kanca-kanca saking Bunga Audio. Monggo. Iya, oke. Habis ini tak nyanyikan lagu ini pasti Mas Nizam seneng ini. Hitungin ya, Mas. 1, 2. Oke. Gaya bebas. Gaya bebas. 1. Oke, terima kasih. Ibu Bapak tengerikin apa mandap? Mandap mawon, nggih siap. Nanti tak kasih satu persatu lagu requestannya panjenengan. Alhamdulillah. Ini lagu kesukaannya Mas Nizam dulu aja. Iya. Oke, monggo sarangan kalian Singo Budoyo. Minta ralnya ya, Mas. Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan, baulah ulun tak bayang-bayang, Maju saran kalian Singo Budoyo. Bunga Audio, Jilpi, Bunga Lajari. Pak Cep Antum Soko, terima kasih. Kasino Visual, Singo Budoyo, Jeli. Ambung, Silvi Kumpalasari. Ayo Pak Woh. Wong Ayu suaranya api. Bebe apa yang sungguh mempesona, apa ulun jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama, ada apa, kapankah kita berjumpa? Wey, yo, wey, hey. Sing Singolo iki. Buka titik, Jos. ulun terkesan sepanjang malam, sungguh manis dan berbawa, gadis manis Kalimantan. Ayo gaya. Barulah ulun tak bayang-bayang, anu habian. Tambah Rejo Ngatri Binangun, salam sehat. Mohon izin kagem sedayanipun yang dawuh rawuh. Res. Terima kasih buat Bapak Ibu semua yang hadir. Ayo bro. Sehat kabeh ya Mas. Amin alhamdulillah. Mbak Silvi lagi. Ayo Pak Allah. Yo. Bebe apa yang sungguh mempesona, Iya. apa ulun jadi jatuh cinta.
Setiwati Satero Jagat Raya. Ingkang sami rawuh wonten kabeh. Salam berkah. Singo Sehat. budaya. Bagong. Raja Panci. Sugeng rawuh, terima kasih. Ada loh. Terima kasih. Ada. Ayo lagi Mas. Bebe apa? Si dalam pesona. Oh, hai. Untuk apa menjadi jatuh cinta? Apa-apa benar-benar pertama. Kapankah kita berjumpa? Siji loro telu awas. Tipis dan Baulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan menawan. Gadis manis kali mantan. Baulah ulun tak bayang-bayang. Anu habian. Singo budaya. Gadis manis kali mantan. Ulun terkesan sepanjang Ayo Oh, yo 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 yo. Ruancak ya Mas. Banyuwangi ini Singo budaya. Makanya iki galak-galak kabeh wong. ngomongi yo. Ini mayoritas semua yoga musisi sik bujang kabeh. Bujang Mbak kabeh? Silvi, ya. Bujang ganong. Bujang tenan iki. Ning kene tuwek titik cemplung ning kali yo. Ngono ya? Mlebu grupe singo iki Lagi penak-penak. kok ketot iki? Lah aku anu sesepuh Oh ngono. umurku ini dibatas dol kan. Jadi bakal diopeni. Oh ngono. Ya Allah. Ya, ya. Pak Bu, semua yang ada di sini ya Allah, lah kok ning galengan iki gitu, Pak. Pak, jenenge cowok ketemu mbok lho. Ki lho sini kono ki lho. Adem nggih Pak nggih. Asrep nggih Pak nggih. Alhamdulillah, asrep aku yo njebeber iki Bu rodoan. Sehat nggih Bu nggih? Alhamdulillah sing bagian sini dulu ya Allah. Iki yang ngono malah jegur kali iki. Wah, gelem muni jawab sehat ngene karo Mbak Silvi disawer iku. Pak Bu Mas sehat nggih? Alhamdulillah. Yang di sebelah sana Pak Bu. Halo. Dereng ngantuk toh? Dereng. Nyuwun lagu apa Bu? Apa? Apa kok gudeg toh? Lagu apa Kok Bu? enek lagu gede. Apa kupingku sing kopok iki mau? Koyoke ngono. Oh iya. Bu, yang di depan ini. Bapak Ibu semuanya. Dereng ngantuk toh? Wah, iki dulur lanang. Masih semangat. Ah, cintaku. Ada Kok Rene tak kowe? Ada belundut. Ndak situ, ndak situ. Belundut datang. Tiba-tiba karo bojone ndak sida cintaku. Nah, sing kebuka. Amit yo. Raja Panci teko nggawa sawer kangge awake dhewe. Tenanan iki. Raja Panci kok ndak nggo panci? Nanti pancimu. Caca iki mesti ngono. Si, Reno si. Ayo Rene dulu. Sini dulu. Lagi. Tenanan. Nyanyi karo aku no. Nyapa piye ndi pancimu? Ya Allah iki apa lho koyo ngene iki? Lho kukumu. Wong lanang kok iso pitekan barang ki lho. Munggah sing Apa iki apik, gambare? munggah sing apik. Rene sik. Nggih, alhamdulillah. Mbak Cantik mohon izin nggih. Ikut. Oh, Ikut sini ndak? Munggah, yo, munggah. Apa dia Mbak ya? Ndak tak kapak-kapak nih Mbak. Paling mek kerowak titik iki Wis kok. monggo ngobrol sik kono. Lah iya. Iki senior kabeh senior. Ya aku junior toh, aku kan adikmu. Oh iya iya. Ya, ya. Iki nek ndi-ndi enek iki mung piye? Lah iki yuk termasuk tambah reben Tambah reben. tambah rejo ning tambah rejo. Mbak Rejo. Lah omahku kan dideke iki. Oh. Iki lurus wis teko omahku. Wah, sampean yo di omah to, Bae?
Tekon. Cah kene omahe kono ra ndek omah ngontrak no. Iya iya iya. Iki senior iki Pak Iya. Dawa iki. Alhamdulillah. Mas. Iki ibarat koyo reuni. Heeh. Kanca-kanca kumpul kabeh. Iya. wonten Iya. dalam Seto. channel Arifin. Nyapa kok dijenengne Raja Panci? Apa iki? Jenenge asli sapa? Jenengku asline Happy Ella Prengki Soleh Putra Pratomo Mangku Rondo ning tengah segara tanpa busana. Iya. Lah kok penak men. Mangku rondo tanpa busana. Terus kuwi piye masuk angin apa ora tanpa busana? Mau masakin kerokan tok mriki. Iki nek ora kok dulur-dulur kabeh ning kene aku mung ora ngin ndelok lho. Tenanan. Iya. Oh, langsung nenek. Aku Aku tak panci. WH to. Ya iya no. Mas, Lah iki manggung nek sandingku ra ijen aku. Nan palaan, Lah palaan. iya. mulai dicegat aku. Yo yo no. Iki nek engko nek mulai ra nek pitise karo aku ya tak. Ya kok ini Modar kene. we, modar we Lah wes. iya. wes. Iki manggung ning daerahku kok ora pijen karo kami tuwa ngene iki. Dan, maaf Dan mohon izin Dan. Iki, Oh iya ke. Kanca-kanca Dan. Dulur-dulur kabeh ke. kaya ngene iki kami tua. Kami tua lah aku iki. Yah metek warga Ci, nilai Panci. susah lho. Ci, kowe ora ngerti bose sapa ya? Bose sing ndi? Ya iki lho, ya Jom. iki. Rek. Iki bose Marwali to? Iya. Tak mati wonge ganti uang. Oke, singo budaya. Yo, Oh, panggah omahmu panggah. Oh, ora tau ngejak aku tanggapan. Hah? Omah sing anyar karo ta? Hah? Kidul dalan. Kidul dalan. Oh, terus-terusno kowe nek tanggapan ora ngejak aku. Mas. Duet ya karo aku ya. Baik. Mas Silvi ayo lagu Nyapa? apa duet? Ya. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku nek terus yang model ngene iki hawane menganyang-anyangan. Lah, pengen pipis nah. Dia pengen pipis. Tak cekelne ya Rono. Pengen ku hawane pengen ngocor lombok lho. Ya duet karo aku. Tak kipat Ya nih. ampun. Tambah kimplah-kimplah. ya. Masa Mesti Mbak Silvia ya. sampean Iya. yang ngono ini. Sik. Iki mang sing duwe omah wis Mas Zainal. ngene urung Mas Zainal. Mang. Oh, Lah iya. Kok iso lho? Pak Zainal ki ya wis tobat, wis madhep mantep marang Gusti Allah. Ngene lho ngene. Maksudku Lha iki ngene. Oh, ngene. Ngene. Salat. ora kuwi tambah galon karo tok gedhi. Masa. Soalnya iki yoga karo MC ne iki dulurku lanang iki ya ngene. Ngene. Lah iya. Tak kira lek salah tibake pindah galon luwih Pindah gedhi. rada gedhi neh. Oh, kurang ajar. Iya. Nyun sewu lho Pak Zainal. Tipis-tipis ya, tipis-tipis. Ayo nyanyi. Nyanyi. lagunya Ayo. apa? Duel. Oke untuk penyanyi kok nyanyi. Iki apa lho? Suwengmu ki apa? Iki Lah kok gak- iso karet masakan. LPG. Karet LPG nggih suwengan iki lho piye Ya ngono karepmu. ampun. Wis nyanyi ya. Anu, apa ya? Kawin kontrak. Lah lah. Nyanyi Aduh apa? nih kawin tenan saiki kontrak. Lah wis duwite wis entek ya moh aku. Yo. Ayo. Iki ngejak kawin kontrak iki. Wis to kawin kontrake penak-penak. Kawin kontrak penak ya. Penak. Lah iya. Penak. Ayo. Kawin Kawin kontrak ya, kontrak. Mas. Ya, mangga. Saran Singo Budaya. Singo budaya iki. Iya dong. Bose iki. Oke. Raja Panci Silvi. Wajahe ra jembule dadi bos saiki. Yo. Sapa Barira? Dek Silvi lho iki. Iya, Mas. Ngantri, salam sehat kakek saya Ibun. Ada di jam, sukses selalu jam bagus. Bobo Jainal Arifin, salam sehat. Ya baik. Si gatul-gatul malah ketemu. Ayo. Adindaku sayang, Apa Mas? paras cantik wajahmu yang ku kenang. Asal. Tak ada lagi kau, Sabrang cintaku cintaku. hanyalah adik yang ku sayang. Aduh, abang jangan kelewatan. Cintaku iki mung cuma sabulan.
Kumalasari RB Singo budaya lagi. Raja Panci. Hek, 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 hek. Ayo Ep. Dek Silvi lagi. Ayo Mas. Terlanjur Dintawati digoyang oh sayang. Tak ada agungan. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin yang abang bayarkan. Terlanjur kawinan, ijab kabul kumakan. Cintamu tangisan, terpaksa aku jawab. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Singo budaya. Papa Weci Ada Mas Indra Kendang. Luar biasa. ayo Mas Diplong Ayo. Adindaku sayang. Ayo. Wajahmu yang ku kenang. Tak ada lagi cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Aku iki wong cuma samulan. Ra ono maneh kakak sayang-sayang yo mong kawin kontrakan. Ayo, Iki lho barangnya. ayo Mas. Bobo Jainal Arifin sekeluarga salam sehat selalu adik di jam yang digitarkan Bogo tadi sing pinter bagus Singo budaya lagi Ayo maneh. wajib antum semua Dintawati digoyang oh sayang. Dengan cinta ini Gendon aku perpanjang. Regetek Lagi berapapun mas kawin yang aku berikan. Terlanjur kawinan, ijab kabul kumakan. Cintaku tangisan, terpaksa aku jawab. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk Oke, terima kasih. Alhamdulillah, terima Awas, kasih ya awas, Mas Rene, Raja Rene, Panci Rene. sudah ikut meramaikan Oke. suasana pada malam Iya. hari ini. Aku ki Di rumahnya oleh Pak Zainal. bisik-bisik tetangga. Nyapa? Jarine Singo budaya Heeh. karo Mbak Silpiku Marasari. Iya. Ngono. Karo Pak Glowoi jarine arepe tampil neng tambak reben nih. Tambak rejo ngono. Makane aku ki teko. Krungu to Lah iya, aku do kono do kene.
Gak bendino kumpul. Kowe tengah to. Nah, ngono. Ya tak sambangi dulure. Wong Ja. ayu sing ngedep kok ngene. Lah iya. Diapit barongan. Wis Aku dadak merak. Lah kok. aku udah melek. Jadi ben iso meramekan desa kene iki ya luar biasa, matur suwun. Terima kasih ya Mas. Ojo kapok sesuk. Enggak. Kapoke mung kapok Lombok. Ora sok kapok. meneh. Sesuk nek pas aku enak acara tak kei panggung tingkat. Nyapo. Dhuwur. Lebih nyapo kok iso duduk. Sekono ben ketok. Luar biasa Mas Marwal, Siap. Iya. Mas Indra Kendang. Wih, iki lho lengkap kabeh, iki bolo-bolo kabeh lho. Ya alhamdulillah. Lah iya, jane iki bolo kabeh tapi ora ngejaku lho. Oh, sok ben. Somben. Iya, Alhamdulillah. tak liteni ya kabeh. Siap, matur Oke Mas Indra, luar biasa. Sehat Oke. selalu buat Singo Budaya ya. Oh. Ojo Pokoknya nanti. panggah cis linding dor. Ya, Seduluran selawase. Iki lho barange. celorot. Nggih, matur nuwun. Oke. Menika Kang Mas kula ingkang mijil saking Tlatah Jakarta. Wow, dari Jakarta. Matur sembah nuwun Mas. Nanti tak kasih lagu Tresno Waranggono. Duet kali jenengan? Niki Kang Mas ingkang Oh nggih. Panci juga ini permintaan dari Mas Bro. Dulur-dulur. Nyuwun sewu Pak Zainal. Itu napa-napa? Oh nggih. Nggih, mohon Siap. izin Bapak Channel. Kon nembang duet karo Mbak Silvi. Sini lagu dulu. ini. Disawer iki lho sampean. Ayo, Kon duet karo aku eneh. sampean neh. Iya. Iya. Nah, aku duit nek sampean ini duit. Ya. Nggih. Ci. Terima kasih, Cilok terima kasih. Lagunya tadi Tresno Waranggono. Sekarang atau agak nanti Mas? Sekarang aja, oke. Sekarang. Tresno Marang Tonggo. Marang tangga. Sik to rungokno. Nyapa? Nggih. Marang tangga to Iya. Iya. Terkadang wanita itu keterlaluan. Nyapa? Sing keterlaluan kan wong lanang ki lho. Ya wong wedok to. Sing gampang penyakit iki biasanya wong lanang. Tidak bisa perempuan itu selalu benar. Oh. Terkadang wanita itu keterlaluan. Nyapa? Di saat kita cinta mati-matian, dia bisa mencintai dua laki-laki di saat bersamaan. Iya ora? Iya? Ora iso. Oke ora? Iki nek ora tak buyarne lho iki. Oke. Ya. Kowe kok bengok nyapa, Mbak? Kuwi lho. Kabeh oke. Lah kan cuci-cucinya lho. Oke. Iki lho Dek Silvi enek bulus nguntal pil. Wong tulus wayahe tampil. Iki lho. Singo budaya. Gereng. Wow. Lah kok malah Saidan. Nelongso. Ada. Zet. Wasik. Yo. Nelongso Rasa-rasane ati hatiku. Adri, keluarga besar Mas Zainal Arifin. Ganggoyong Yuk. Wong tulus wayahe tampil. Sing tresno gawe kangen ning atiku tansah eling Ajak sana ya, aku Bapak. Rosliramu sikat Aduh kang oh, dengan iki lho aku ngerti hatimu. Oh, hey. Pasti nih aku jodohmu. Akan sen rasa kari rasa kudu lilonggon limo lila no aku nyanding pria liya. Terima kasih Bosi. Kor wis windu konku aku ketemu katiku krungu suaramu. Terima kasih Bosku. Kari rasa cinta tresno. Muga bisa urip tentrem rolyo. Yo. Terima Terima kasih Bos.
bisa urip tentrem mulya. Asik. Terima kasih bosku. Jakarta punya. Yo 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 yo, hey, yo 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 yo, hey, hey, oh, hey, terima kasih gerakan muda semuanya. Ojo lek mudhun sik lho kurang Iya. sak lagu kas sing apik. Pasti dereng puas toh. Urung puas iki, urung puas. Oh Mas. Lagune napa malih Mas? Napa? Dewa Tresno. Dewa Tresno. Iya Heeh. iya iya. Dewa Tresno Pak Wah. Kamu ciptane Mas Rudi lho iki. Pak Rudi. Ya. Heeh. Nggih. Ya no, iki urung puas lho ngene iki Dek Silvi. Dalam Urung puas niki. Apa puas, Mas? urung. Eh, Urung. Nek mek sak lagu mek teko bun-bunan tok. Iya. Tasik kan Mas? Lah nih, lah. Tekut aku langsung dok nyeng. Masih kan Mas? Lah iya. Ini Kak Mas yang pakai baju putih mau nyanyi Dewa Iya. Tresno. Dewa Tresno, monggo. Ayo, Dewa Tresno. Ayo Pak Woh ae, Pak Woh, Pak Pak Wah. Woh. Pak Wah. Pripun? Oh, di Tangerang, Bos Lasun. Oh nggih. Iya. Bos Lasun. Dewa Tresno. Terima kasih, Bos. Oh, Bos Lasun yang itu. Iya. Oh, Bang Rian, terima kasih Bang Rian, Bos Lasun. Iya dong. Heeh. Ayo Mas, sumonggo. Nanti kalau nggak dihabiskan nanti mau bazir loh Lagi. ya. Nek joget mepet pohon buat nopo-nopo. Kapan ini teman-teman Singo Enggak budaya dibawa ke Tangerang? Ya ora oleh to mepet-mepet. Mas Wek ini batas Teni, ngene teni, lho. teni. Lah iya. Gue nek nyanyi nek neng kene nyisik kaya lawuh. Tanda tangan, tanda Lah iya. kepala, tanda kaki. Lah iya, nyanyi nek nyisik kaya lawuh. Asik. Budaya. Budaya Indonesia. Singo budaya lho iki. Wis kadangon kula ngenteni kita labuh tresno nanging keloro-loro. Terima kasih bos. Iki wis ora kuat aduh Kang Mas opo kudu Aduh sayang, Iya aku cinta padamu. sama aku. Orang kira yen wis ngasep. Terima kasih bos. Ya pul kowe. Wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Aduh. Janji dan sumpah setia semati. Sewu cara bakal tak lewati. Ngomong siji, aslinya
Singo Budaya. Mana janji dan sumpah Asik asik. Yen mangkono yo barang datongo anya nyuwun marang dewa tresno anya nyuwun marang dewa tresno. Terima kasih banyak Bos Raffi. Alhamdulillah. Juragan Juragan yang sangat luar biasa yang micil saking telatah Tangerang. Pak Woh. Lan di mang sing satu. Pak Woh. Lagi. Wah, Pokoknya tak golek. engko nek kene diceluki kayane kene. Kene juragan Lombok nyel. Nyel, Oh, iya, nyel. siap-siap. Nyel tok nang kene iki. Kayaknya sponsor Oh, mulai liwat. mesti digawani Lombok ya. Mulai digawani Lombok. Lah awake dhewe iki manggon manggung neng sing duwe dealer sepeda ngono lho. Iya no. Heeh. Iya, negara angin belum saya hadirkan Oke, tadi. ya, terima kasih. Aku winginane iki manggung karo Pak Pak Glowo iki to. Sing manggung apamu? Ya wong itu. Ade manggung neng duwe dealer sepeda. Mulih awake dhewe digawani sepeda. Yo, Lah iya. koyo ngono. Sitok edek ka lho. Alhamdulillah. Lah sok mbene ngono. Heeh. Manggung ning mai bakul sarung. Mulai Bakul sarung. mulai digawani apa? Gawani sarung. Lah iki ade kan iki sampean manggung neng sing juragan Lombok to. Iki mulai digawani Lombok. Oh, alhamdulillah. Hati-hati lho kok nek mulai wedangen. Oh, Kudu mampir nang omahku sik iso ben aku wedangen. Siap mohon Oke. izin nggih, matur bandhun Raja Banji. Oke, luar biasa. Sehat selalu. Terima kasih. Bolo-bolo Sing luar penting biasa. Oke. sempat pinanggian kalian Singo Budaya. Ugi Bunga Audio matur bandhun. Mbak Silvi Monika Kok Monica piye to? Silvi Ayo. Kumalasari. Sopo kuwi? Mbak Silvi Kumalasari menika masih berapa lagu mungkin? Oke. Karena Darani sebenarnya kita aku ya. Darani kok kita iso aku Silvi ya. Monica sapa kuwi mau? Eh? Kok iso Monica sapa kuwi mau? Iya, terima kasih ya, Terima kasih. Mas. Silvi Sehat Kumalasari selalu. sapa Iya. to sing muni ngono ki? Kalah ora aku Lah aku memang. mampu kan kencan karo dheke. loh. Ketok-ketokan kata iki. Kaya ngono nggih. kuwi ngono lek muni tresno karo aku, prek. Ya sepurane lho Sil. Nggih. Balikno duitku lek no. Modelmu. Ayo. Iki Sebenarnya sudah habis lagunya Ya, ya. alhamdulillah. Tapi tak kasih spesial niki kagem Bapak Zainal tadi minta. Arifin. Ya, tadi minta Negoro Angin. Oke, matur Belum nuwun. saya hadirkan. Jadi tak kasih sekarang ya, Pak ya. Sadurunge pamit ditungakne karo sing dikitankan dan Iya. juga Bapak Zainal Arifin sekeluarga. Adik Nizam, semoga menjadi anak sing berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Tercapai cita-citanya, Amin. sekolah sing pinter, dadi wong sukses, membanggakan kedua orang tua tentunya yo Mas. Dan juga buat Pak Zainal sekeluarga, Mbah Giman juga terima kasih, panjang umur sehat selalu, wis lancar barokah rezekine tambah kuatah. Alhamdulillah. Amin, amin, amin. Minggu Ya. ngarep nanggap Minggu- jenengan malih. Oke, siap. Yuk, Singo Budaya. Silvi Kumalasari. Luar biasa. Iki lo bocahe. Tempuh 11.000 kilometer nusul sing ate janji mulih ning aku sakwise rampung ke urusan masih ora tahu ngalami aku
Singo Budaya. Isi kebayang-bayang, isi dadi kenangan, bekas samburan bulanmu, wangine isi ing atiku, isi tekangan. Cosita, oh, Isi hame tu cosita, oh, isi terus tak tangisi. Isi tak kangani, isi tak tangisi, kenangan sing wingi maburku. Terbang aduh dudu. Yo oi. Woi, hati-hati Mas. rindu sayang. Siji, loro, telu. Singo Budaya. Sawer bos, terima kasih bos. Hey, lulu. Hey, oh. Terima kasih Mbak. Yo, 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 yo. balik ke biar. Goblokku isi sayang awal. Terima kasih banyak Pak Zainal Arifin kesan keluarga. Terima kasih buat semua seluruh warga Tambak Rejo yang hadir. Sehat-sehat nggih Pak Bu nggih. Amin, ya Allah. Nanti jangan pulang dulu karena masih banyak artis-artisnya yang lainnya. Saya tak turun pipis dulu aja nanti. Tenan lo ya, tenan lo ya. Sampai ram balik kok teloknya. Pipis. Tak terning aku. Iya pipis, pipis. Terima kasih. Terima kasih Mas Glowo dan juga teman-teman Singo Budaya. Ya, Sehat alhamdulillah. selalu ya. Bolo-bolo, hati-hati Muga-muga ya. tambah lancar Amin, alhamdulillah. tanggapannya. Tambah payu, larang tanggapannya. Amin. Amin ya Pak. Ya Ini Allah. pucuk pimpinan dari Singo ini. Iya. Atau? Iya, bas, nggih bas. Bas, nggih. Oke. Terima kasih Pak Terima Awas, kasih. sampai jumpa. Silvi sehat selalu dan juga Mas Sopi. Selamat jalan. Moga-moga selamat ngantek tujuan ya. Terima kasih. Hadirin dulur-dulur ngatri ingkang tasih lelegan matur panuwun menika wau tembang setunggal pokok setunggal sampun dipun aturaken kalian Mbak Silvi ugi mbak-mbak cantik sedanipun ingkang tasih lelegan dan disampaikan terima kasih selamat jalan mudah-mudahan selamat sampai tujuan. Yuk kali ini masih bersama Singo Budaya dan juga Bunga Audio yang sangat luar biasa. Langsung saja semakin malam semakin horor ada cantiknya. Siap.